berkahipun Pak Dewan sepote to apa sepote Pak Dewan iki pokoke lah untuk entek nyumet kapan bare semoga katur pepunden ingkang asta busane ngadhewe minangka Dewan mangke katur bulurah minangka ingkang asta busane ngadil mengkon dunung mengkon pitu monggo Bu sekalian berkahi oh sek tukang remuk MC ya sitok tukang kendang kok ngeplak era tenanan ket mau. Sik udut. Barang kene maju lagi. Kono udut. Ceplak. Emang nek Kang Damran iki gawan Cibayek. Oh. Kemlintine gak iso kon mari. Ora is bolan niku ngoten niku pancen patah kok. Suarane jan apik. Dua orang ini kalah. Tewas. Mau kalah. Ning dhewe yo lajeng dalang ya. Tene tosol dalang tak. Lho kono dalang awakmu mati no. Tak dungak-dungane ra payu. Lah aku karo katon terus kon piye? Kono sing mesakne Kang Katon. Lah dekne mau ngadeg. Permadani ya. Iya. Wis toh ora iso nyanyi. Calone sampeyan enek-enek iki Arif. Heeh. Monggo, Bang. Dalang pur pisanan kok lamat-lamat terus diangkat. Ceplak-tipuk ya. Ceplak-tipuk. Sam ndak ya nek kendang to tiplak-tipuk ku ya nek. Kendang kok pakpuk. Kampleng banter kendange ayo. Ya versine dalang pur. Lho isore kuwi tok. Angger nengit. Wah, depen ngangit tan omah nyinom, Mbah. Mbah Damiran. Wah, nyinom karo Sarojo ning tan omah. Tim video call kali kula lho. Monggo. Yuk versine dalang pur. Kowe rasa mesam-mesem. Lho. Sabsuli biasa. Masuk bala. Kelan iki nate tak lewati nalikane angit mendung kutho ngawi senang raka meski luring jone ati sapertiwa aku ora bisa lali tak ulati isih kaya wingi ora krasa lotu metes bebes Mangke Mas Imam saking markas mangke kasuwun berkahipun Dono Iki Swara. grup markas Lah nggih. pasukan markas gumetu Pasukan markas mangke Mas Imam munggah. ngetekno apa-apa. Rombongane Mas Nono munggah. Tenang. rasa grangu wis Susah.
Nyai Samsuri. Lho mboten nyanyi wong niki dikiambak kok nggih no. Lah mengke nek duet kalau wis tak borong, Mbak. Wis diborong ya. Ya. Mengke sing ngonekke nik teng dhuwur kok mengke nika lho Pak Win. Monggo kali Mas Imam kok. Yu sapa? Yurus Miatun. Ah, Yutun ku nek bengok malah wah jantenan gluduk. Langsung gluduk teko. Rasa lamu. Mas. Ya, apa lagu favorit nek kulon ya Mbah Damiran, nek etan ya Mbah Suntara. Leh jantenan. Nggih, Mas Imam pundi lho gawe. Grup markas. Grup markas monggo Mas Imam. Iya, Cok. Ya. Sepote le tak duduk ya. Masuk Imam sang Sukondur nek sik. Jagungan sik karo Mbah Dewan. Ye, Mas Imam. Grup saking keluarga besar saya. Ini aku sudah mundur Mas. Di ujung, dia Mas Anang bisa rombongan. Soko sanggar kelompoknya tengah juket. Lah nggih ontran-ontrane sinten jane. Biasane dangdut kayak ngene ya diunggah. Lho dangdut enten. Lu ada pendangdut. Lah kayak penyanyi teko kae. Oh bakul bir tak kira penyanyi. Tak kira tambah nah. Bae bocahe sanggar anu ninggal katresnan ya Mas. Ninggal katresnan yo. Ojo kok jadi awan lho. Alah seneng arep tondo. Ayo Bul. Iya. Ayo sing rumangsa ayu ngadeg. Lah ya iki ya. Ya, aku nyeluk iki gasbul soalnya. Mbuke cacah kalau mbuke cacah. Mbuke cacah. Mas Mam. Mbuke cacah ayo. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu rakoso aku kudu sambat karo sapa suwun rinalan wengi moga Gusti
Mbah Dewa nang ndi? Mantuk, mantuk. Oh, alah. Aja lali pawalingku sakjroning atimu nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Windonono tak anteni ing pucuking tresna kebasane mung katon sliramu wae keluhanmu apa keluhanmu? Gak buetan. Biasanya jingkrak-jingkrak ngene iki. Pak Joko. Jelali awalku masak pisan Mas. Dangdut ra apa-apa ya. Kawin kontrak ya, Pak. Iya. Aku rong ya. Lagi ini, lah aku cek cilik. Tekone Derin ya, Der. Hah? Aku cek cilik ya. Gak roh aku. Loh. Aku pokoknya nih kene segokane gak roh. Oh alah. Gak diingeti ndek ben berarti. Ayo Del, di Bajil lah mau. Kang Minggu. Nah. Mbak Samsuri. Halah udut kok. Adindaku sayang. Para cantik wajahmu yang ku kenal. Tak akan
walau dina disebang cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Allah bangun kamu. Monggo bangun. Nang langsung rene ngopo nak? Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawin yang kan ku bayar kontan. Monggo bahwa porong. Jatuh cinta teman, cintaku ini hanyalah untuk Anda. Adindaku sayang, parah cantik wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau dina disebang cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Niki langsung bangun. Ya Mbahkun munggah tak jogeti, Mbah. Alah, apa sapa ya sing goleki ya iki lho. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawin yang kan ku bayar kontan. Jatuh cinta beneran, cintaku ini hanyalah untuk Anda. Matur suwun. Ya jantenan Kang Min susul karo Mio.
mereka saking markas dipun wakili kali Mas Imam leh jantenan. Oke, monggo nggih. Kemangke salajengipun lha iki ana binatang tamu neh iki. Oh, tak kira binatang tamu. Monggo katur Mas Win. Ngasuwun berkahipun Mas Win. Nah, tindak mriki. Nah, jantenan. Awen sore. Wah, sok lho markas ki nek gak putih nyel ngono. Lampu sing ngladeni ngene sing bosok. Monggo Mas Win. Mas Win ngene. Yogane pelere lutut. Ya, perasaan sepoti nang ndak rene. Nggih. Oh, sirku sesuk ki nek sesuk bengi nek gak nyanyi jam 09.00 aku mergo enek acara takon ndenteni maksudnya. Heeh. Mbah Ger diduruk kendange. Ngene Mbah Mudin Busri. Senenge wong gudeli tayo kok. Kangene ati. Angene. Ning 6 wis yo. Mau jan pasaran kok. Ya tenan. Nek tapi nek gak Mas Win gak mat. Karo sing nganggo sedel Vespa iki. Nduk. Batu nduk. Titin putri anak kuda KDRT. Kang Wini nek gak sing kok sedel Vespa iki kan. Monggo yo sing badhe beksa yo. Pak Minggu, monggo. Mas Arno monggo.
ayu katrenanku ati susah wong kangen sliramu set Rino wengi tak anti-anti ora kendhat nunggu kowe bali rasa